Monggo keparengan bali atur ingkang hamurwakani beksan Purwokerto mriku inggih Bapak Darto saking Klathak, angka kalih Mbah Mantri Pangat, 3 Bapak Citrawarna Mbah Kanari, sekawan Bapak Kadya gangsal Bapak Sugiyono, jangkep 6 nggih Bapak Marmo Pak Yeni Sambirjo. Kepareng siyaga ingkati sawi keidiri enggal jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten sasana panggung pahargyan binarung kadang-kadang arum laras sawetawis sambabar ungling nonton tayub momong ombyang swasana pahargyan dalu mriku dipun rengga kadang guna karya profesional sound system piwah dipun abadaken Transfer Wijaya Production.
sejogetan sesenggaan lirah moyo dia nangiping nanging ora bareng sandi mekal muka ora parang nyenggol joti goyang kabeh nyawang goyang ngiping pengen sanding goyang megol pengen nyenggol goyang musar nganti klenger nyoto sayakti santayup Purwodadi anakku sing bagus dhewe besok yen wis gedhe pinter-pinter nyambut gawe dange anakku aja mung pijerna suyet dituturi sibu supaya selamat rahayu rewangi duduk sumur kok menawa matu sumber tak rewangi toto hanumur kok menawa dadi jodone Surabaya lontong balak wana kama sambi sugeng rawuh paduka monggo pinarake kang sekeca arum laras sidik pada radius mereka guna karya profesional sound system kabar kontrak Berwijaya Production Purna Jati gending kang sepisan wonten nonton tayub momong berkutuk
marien kala dhisik anumbuka bantos tabrakan padha kanca selawaro bakule dawet sing ayu esame gawa rasa ati gure doa jabasa Bricek gripe sewastaka sadelok maning bapak newus tekak nyong kaget aduh rika batak napa bungkus batak iku izin apa yo yo Purwotati bermatar panggilan kerutan arum laras tidak dibuat antara radio serta guna karya audio sound system kabupaten kabaripun transfer Wijaya Production.
Sumangga Bapak Dul sak CS kula aturi munggah pepanggilan beksa. Monggo dalipun sawun wengi dipun cepataken. Sumangga. Bagi ngambali atur gending kalih gending sak medhekipun dados kawan. Ugi pisan malih ngambali atur saha ngatur pirsa bangke kalih gending sak medhekipun dados kawan gending. Paraga kadi beksan saking Bapak Dul sa Pangomjong. Pinarung kadang arum laras hambabar unggeling momong prau layar. Yen wis gedhe ditresnani marang sapa bae aja mung bicara suyen dituturi sibuk supaya selamat ayo sami sugeng rawuh patuko monggo pinara ingkang sekeca dadi selawe cupuk 16 rak kari sapa pikir ora melu duwe ora liwat atiku nalongso sayang kono tak sayang sing tak sayang apa yo ngerti Purwotati menakatan arum laras katapen prau layar perkataan
wis nengang ya yuk ya banyu inalah ora jamu-jamu karo mesem guyu ngilangake rasa lumrah lesu adik jawil jebul wis sore witing kelapa katon ngawe-awe rayokane kecil tali wae kini sesuk esok tumandang nyambut gawe lagu sambayo Purwodadi Wantar kadang arum laras Sidang di luar radio Swasta guna karya sound system kabinet kabaripun transfer Wijaya Production. Sumangga Bu, ceket-ceket. Ya langkung-langkung Mbak Ewit kula aturi munggah pepanggungan sak CS badhe beksa. Makili Bapak Ngadmin minangka Songsong Agung Desa Nampu. Monggo. Monggo ngambali atur ingkang kepareng menika Sulis Salira Pepundhen Wilji Songsong Agung Bapak Ngadmin ingkang minangka makilipun kula dherekaken manjing siyaga ingkati wonten sasar panggung paharyan pambeksa. Pinarung ungguling wayah sore katambahan kuasa asur prokadyan.
ngisi trung kang tarasa lagi mangkat dalu ora kaya larane ngate kula paribasan tinggo turu ora bisa tinggo malah mong katone netra tinggo turu mong katon sakjroning ati moga moga mareso sae patah hati wong kang nandhang bronto katampen koso kasur para kadang dhuwur ya aku njaluk sing suwe manut sedelo apa suwe aja lali opae yo manut alon-alon tak abuh samene gedene jempol sikilku kesleyo wingi sore tak urut ayo nyoh kok ya gua gelika wae nak no wis mari ya bune bar kok pijet iki saiki wis mari Monggo purta candhaipun.
Aja lamis.
pecel lele ayo kanca padha ngrasakake warung pojok dek kulonku dan jombang pancen nyoto pecel lele kang wis kondang saka ngendi papan akeh kang padha dandan yen ra percaya dek bisa dicoba buktake pecel lele iku lon jombangku sampe nyonton bisa waras-waras wiris langgeng laris katampen ireng bor kadang dan iti rungokno iki gandeng apa gandenge irang-irang rang-irang-irang ireng-ireng rati cukuti marut klopo kato tapase ati seneng dang dituruti ning ngalam donya pira lawase ireng-ireng motore kanjeng gawa rene tak sepirang yen seneng aja memandang kelekan pundi omahe rang-irang-irang lar tayo Purwotati lumantar katang arum laras tidak lumantar radio swastika guna karya audio sound system miwah wonten Wijaya Production. Kucing jan gilani wong kucing iki. Parine rumput arah macul gak nondorane sing tak tresnani oh bayatno arep tak susul rawaro dalane
tansah